awis ora rasani keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng mideranggonku goleki ora krasa esuk awan dadi tak suwun kok aja ngecek odang kuning agawe pikirku kuning bareng tak sawang tambah manis iko bunga dan takon nyangging diramu hatiku jadi bang Dutut jangan dutut hatinya panas orang penju hatiku tanpa jadilah tak Awas. masuk Pak. Besok awane ngomong ora kasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng mideranggon terus goleki ora krasa esuk awan diwengi Menengan yokan nyawang Yang tak sawang Bencok ni depan Bukan jangan tak indik Sokok kawan Salam bingocek Dewe makae tak suwun mbok aja ngecek modang kuning agawe pikirku kuning kira tak sawang tambah manis iku bunga lakon nyangging Duduk hati depan hati bukan saya senangi suntikan Matur nuwun, sampun sampun Mbak Ayu nggih matur nuwun. Semoga panjenengan sehat awet Amin, nom ya. panjenenganipun. Amin Pak Man, matur nuwun Pak Man nggih. Sampun ya Pak. Ya, sampun nggih, parang Izin komandan saya mau ke atas lagi. Oke, monggo pinarak lenggah. Iki ana nawala sing tumiben mangkon no. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saking Mbah Haji no kulit. Petung Rejo Nguntara Nadi. Sing ngesaken gending setunggal pepeling angka kalih kangen ing ati. Angka 3 rondo gempling. Oke. Kagem selamat dan sukses untuk HUT Yonif 501 Badrayuda lan ugi iki Putu Puji Agustina lan Leting Predator lan ugi penonton sedaya nggih ngaturaken panuwun dumateng panjenenganipun Mbah Haji No Kulit. Apa kuwi jenenge? Saiki ganti Mbak